Napa Mbak Limbuk Macangi? Nggih, wau podang kuning sampun selendang sutra kuning. Seragenan malih. Seragenan menika. Sinten iki tasih enten Mbak Yuli? Nggih, monggo Mbak Yuli. Karo Mbak Sri. Mbak Srai. Yo, kolaborasi. Yuk, Som, dipun aturaken pamundhut. Ugi saking pinanipun Bapak Sugeng Priyadi, pinanipun Bapak Kabit. Mangke ugi badhe kepareng ngersakaken lelagon. Monggo Som, dipun aturaken Som. Selendang sutra kuning. Dados Nika sampeyan maring kesaken ninggal katresnan. Nggih. Garap semboyo. Waduh. Monggo Sa. Dipun aturaken katur panjenenganipun Bapak Kabit nyanyiipun Mas Sugeng Priyadi. Nika tos pareng minara lenggah. Yuk Sa, dipun aturaken pamundhut ninggal katresnan. Yo. Mbak Amri, Mimi. Oke, Bos. Masalah. Masuk. Wanita. Tak suwun rino lanengi.
bisa kumpul kaya doe ngoni. Lah piye ta? Ketoke kok syahdu. Kok do medeni kabeh to goyangane. Aku Aku ngono kota Magelang kota sejuk ya. sejuk, adem ayem pokoknya. Saking sejuke lah antek bokonge iki lho penak. Lah, bokonge ngasih dolan nyisih barang lho. Tutu bakal. Bokong kok nyisih. Aja lali paweling Oke, terima kasih sampun dipun aturaken. Pemundhut ninggal katresnan katur mindanipun Bapak Cih. Sugeng Priyadi minangka kabitipun. Ya. Ada permintaan lagu dangdut. Oke. Wah, Menapa berpacu dalam dangdutipun melodi menika? dangdut. Wonten dangdutipun. Vita Maharani. Ya ca. Musrik musik. Ayo Dek Vita kene. Selamat pagi Mbak Vita Isniawati. Wah. Ini. Ngapunten ya Mbak Limbo, kula mboten saged atraktif kaya Mbak Vita kaya Dek Apri. Lah kenapa? Wanita menjelang menopause ya beda to, Mbak. Oh, sudah menopause toh? Lanjut. Wah. Monopos Mang. Nek sak ngertiku kowe kira menopause iki. Napa? Apa? Kedun ki kowe. Tak ngombe sik dehidrasi ya jas raga Iya. napa. Ngapunten Dak ten Kopeng nika kula pamit mboten nderekaken panjenengan nika nembe nandang raga pinaringan. Bibarne skran. Nggih. Ora Metune sotel. Jing bener. Lah jare metu becak kok. Nggih, spesial katur mindanipun bapak-bapak, ibu-ibu ngatasi Ingkang tasih paring. kepareng. Atur sembahyangipun Bapak Ibu. Kula dongaaken panjang yuswa murah rezeki. Amin. Rezekine lancar, pokoknya sukses bahagia. Sehat. Amin. Utangnya lunas. Amin. Bojone gemati. Nah, Lah nek rande bojo? nanti bojo ya tak dongake tuh rezekine. Nanti Amin. bocah tuku. Ya ora tuku. Kok tuku Bojo to? kok tuku. Kaya apa? Kok tuku, rasah tuku nyileh Aja kancane tuku. ae. Lah. Nempel. Loh, malah luwih parah toh. Walah. Monggo Mbak Vita. Nggih. Berpacu dalam melodi. Lagune sing terbaru mawon nggih. Oke. Apa Pit? Ayang-ayang. Yang Dewe. Yo duet kok. Ayo Mbah Men, ayo Mbah Men. Pak Desuki, kowe dadi Sukimin sik lek. Ayo. Lanang lho. Oke, spesial untuk Anu. Temanggung. Diumumke kowe dadi MC. Oke baik ladies and gentlemen, sebuah nomor lagu koleksi dari rekan kita Risang Goto ada sebuah nomor lagu dengan titlenya Ayang-Ayang hadir bersama Vita dan juga Suki Min. Baik, Sukimin lho. Bos. baik. Hadir bersama. Kok Sukimin lho.
Oke hadir semua nomor lagu ayang-ayang. Baik. Baik. Kita panggil Mbak Aryanti. Oke. Mbak Aryanti. Monggo, teaterin semana saya yang Palenggan. Mas Gumilar sangat kembang rawit. Tebingan 100.000. Ya Allah, sembah nuwun ya Mas. Ngapunten tangan kula napi tangan kiwa. Lho jenengan kok ora sopan men lho. Ketemu Mas Gumilar. Mas Gumilar. Lah rahimku langsung keram lho. Mbah nuwun Mas Gumilar berkah ya Mas. Berkah kembang rawit. Ora saya selindro to, kembang rawe. Kok ya pas men ya bagiannya. Lagi. Ora situ dangdut. Aku ayem. Nggih, kolaborasi yo dangdut yo tayub ngaten. Maka kembang rawe. Lalu
nuwun, menika Mbak sampun Ariyanti. sembah Nggih. nuwun. Wonten pamundutan bajing loncat. Ngersakaken bajing loncat. Monggo menika Mbak Ariyanti, Mbak Yuli kalian bintang tamune Kang Solo Klaten. Yai sekawan. Ayo le iki lagu Elok. tak. Buka balungan. Walah. Monggo. Ayo. Bajing loncat. Iya. Lo. Masuk.
loncat. Nggih. Nuansa dangdut. Dangdut malih niki. Oke. Seling. Ingkang tamriki tansah semangat sedanten nggih Pak Bu. Oh, semangat. Bila wonten pamundhut monggo paring dawuh. Wonten pamundhut mboten. Napa Mas? Lek diaturke lagu lawas. Oke. Bersama Mbak Mimin. Mr. Sugimin. Ya. Cantik kaya ngono kok. Mister. Kula niku pun tuwa tapi nyenengke ngoten nggih Pak. Ngangen ya, Pak. Ngangen. Kowe iki apa jenenge? Ora nyenengke. Apa? Gembetot ngono lho kowe iki. Diaturke apa? Kelek lagune? Apa? Singkong keju. Singkong keju. Oke. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang saged nyanyi bareng nggih yang di sebelah sini. Oke. Singkong dan keju. Oke. Lagu lawas. Sing Bersama syuting Sinar kok Laras. sing nyuting ki nyawang aku karo ngelekidu terus ngapa ya aja. Kowe argo ngidoni kowe mah kelek men. Oh alah, kula kok apa kagum kok kalau menjingi munggah mudun. Biasakan kagum enggak Mak Dedek. Cantik. Singkong dan keju. Sing nyuting nggo HP bae kan to? Oh, masih kok bae. Kau bilang cinta padaku. Halo. Aku bilang ingin Oke. Ya. anak singkong. Anak singkong. Ya Kota Magelang. Tambah. Tambahan. Oh iya, boleh langsung. Boleh, Apa sih yang enggak untuk hari jadi Kota Magelang? Nah, Kagem Warga Magelang. Karena hati yang bahagia itu adalah obat. Loh, ning nek hatine lara sakit gampang kena penyakit. Betul, Nah, sehat bahagia. Sugih bahagia. Amin. Monggo. Enggak boleh jalan sampai jam 3. Sampai jam 3. Sampai jam 3. Ngantuk. Udah ngantuk lho lan ngantuk. Di tambal ban. dicepaki gadis kaya ngene kok ngantuk. Tambal ban ya, Ci? Iya, Bro. Oke, Bro. Juga dari Dinas Kebudayaan. Harem, Bro. Pakai lagu juga. Oke, terima kasih. Zik. Terima kasih. Wah, kan. Sampun. Dari Bapak Sugeng Priyadi menika ngeresaken lintang Asmoro. Lah dalah. Yo, Dek Christian. Buat Aduh, Dek Lintang Christian. Asmoro. Duetipun Kristia kali sinten? Monggo. Dole Christian karo Bude. Wani ra karo Bude Mimin wani. Rapat ta Dole? Kemungkinan saking Bapak Sugeng Priyadi, monggo perwakilan. Pak Sugeng kersa duet. Monggo Bapak Pak Sugeng. perwakilan saking Dinas Pariwisata, monggo saged. Duet kali kula, Pak. Kula nek gelem telaten adus ya ayu lho, Pak. Jane mung niki Oh, dereng- niki Pak dereng Sugeng telaten. kersa minggah. Pak Sugeng Priyadi menika. Nggih, Pak, monggo. Niki Pak Miyos Monggo, niki Pak, nggih. monggo. Bapak kita ya, Jas. Nggih. Bapak ingkang menghubungi kita ya, Ah, Li. Nggih, lek lumantar dalang. Lumantar Budalang. Nggih. Monggo Pak Sugeng Priyadi. Monggo, Pak. Lintang Asmoro, Mas. Lintang Asmoro, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Sugeng, wajan. Wajan. Jejer widodari ini rasanya kayak widodari kemepruk yang. Kemapro. Apa-apa, astagfirullah. Bapak Pak niku ki Monggo Pak Sugeng. gur ganjelan anduk kok jenengan ciwel. Mah nyiwel anduk. Pas dijiwel anduke nglumpuk. Niki bojone kula nggih nonton lho. Wonten, oh iya. Mboten Mboten apa-apa, Bu. Oh, mangke. Niki pun bar vasektomi. Niki kok. kula kenapa niki maju niki bola-bali diundang, undang. Nyanyi, Pak. Oh, nyanyi. Nggih. Mau wonten yang kemarin ngersakaken Lintang Sik. Asmoro. Sik kaya apa ya Nyanyi, lagune ya. Mae Nggih. dituntun nggih, Mbak. Nggih, mboten apa-apa. Sik, Bu. Pak. Kula bukake, Pak. Allah. Nggih, monggo. Lintang Asmoro, iya, Lintang Asmoro. Tuas dibuka dirubung lalra dikatakan.
Pak dalan. Mas. Monggo. Tanduk apa ya? Janjane kula niku pripun nek kan munggah mriki niki nek kon nyanyi ya kudu penyanyi. Nah, mboten napa-napa. Niki arep njaluk ngapura suarane kaya ngene iki ra Mboten cetha. napa-napa. Dawuhipun saking menipun Bapak Wali ugi menipun Bapak Wakil Ngaten. hiburan untuk warga masyarakat Kota Nggih, Magelang. nggih. Ming sing penting welinge nggih. Tontonan niku nggih nganggo tuntunan. Leres. Sing ringgi anta pitutur, Nggih. sing sae budi lan budi luhur. Dados teng mriki tontonan monggo ing pesene alhamdulillah teng mriki tak delok alun-alune nggih tetep resik. Do guyub rukun, sing nonton ya seneng-seneng budaya. Betul, betul. Amin. Budi lan daya pangekese dur angkor. Budaya. Tak kira ngoten iki. Lagune napa, Pak? Isih siji meneh. Nggih. Gek malah njuk do Bali mergo krungu suaraku. Mboten, mboten. Mbak, Jembalas. konjo jenengan konjo lenggah ngoten wis gelo. Kula pun lunas niku lho Pak, dadine pun. Wah, Monggo niki Mbak Ari sesuk. jeneng Monggo Mbak Ari. Mbak Ari. Jambalas Monggo, Wanita nggih. menika. Aku kok kepengin banyu langit nek ana. Banyu langit, mangke. Saniki napa mangke? Saniki mawon jur kula medun sak ndredeg nek kesuwen teng mriki. Bibaripun mangke Jambalas ngeten. Jambu alas. Banyu langit rumiyin. Ana apa sak sae? Banyu langit. Saking pun Bapak Sugeng. Duet no. Kula Duet. ora Monggo, nggih Mbak Ari. duet to. Mbak Ari Mahardika monggo. Alah betul repot-repot, Pak. Ya, Cak, Mas. Oke. Nanti sampai jam 2 terus kelakon jam 3. Ning kula sak lagu mon nuruti niki lho. Siap. Apa nuruti Mbak Mimin arep Mbak Apri sing Haji. sing kaya Elah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Jih maturun Pak Sugeng. Nggih, matur suwun Pak. Maka Mbak Vita tak tulis bendeng ada permintaan jam balas dari para pamirsa. Jam balas ya. Yuk, jaipong aja. Maka Mbak Bile kemarin wonten badhe duet sakit jika ada tamu panggungan jam balas. Masih bersama kami Sinar Laras. Ya, Cak. Mbak Vita Isniawati jam balas. Kalian sinten? Oke, monggo, monggo Mas. Maka sakit bener saya kemanggian itu berjuang tamu panggungan. Monggo jumeneng. Menang Mas, disoteng Mas. Ya. Kelingan manis asem. Kelingan ramah kemuyune Ramahku muyune. ing aku wis kadung tresno Aku kadung tresno. nangsa Atine longso. Rasane ati. lakon melu duweni Jam 12 sampun. monggo matur nuwun Nggih. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'mal nasir. Wala quwwata illa billahil azim.
rintangan mong limang aku kanggo pasto mung karep Sadularku aja nganti biru Makasih Allah sesembahanku di tanah dalu mangkinanku kanggo rasa Thank you.